kejadian yang kemakainin Gusti Pangeran Jaksan. Iya. Ning Dermayu masyarakatnya lagi kenang musibah wabah penyakit yang orang bisa diatasi. Penyakit sing diambil ning rakyat Dermayu, lara sore mati esok, lara esok mati sore. Penyakit mau orang bisa kena ditambani karo apa baik, karo syarat apa baik. Laka sing bisa kanggo warasaken rakyat Dermayu sing lagi kenang penyakit. Mung kiki ana dalan, ana siji yang tunjuk jalan sing kanggo bisa warasaken rakyat Dermayu. Ana anjun si titik terang. Dermayu bisa waras waluya jati, jati temeneng waluya. Bener. Ana mung ana syarate, Bang. Anakku. Lamun iya, iku merupakan satu syarat demi mulia warase wong Dermayu. Tulung terang-terangan bok menawa kula Pangeran Pati katut elang pinangeran bisa bantu tentang keperluan yang sampean tanggung warasakan penyakit kaya konon. Iya buten iku Gusti ya mangga mangga arep cerita setitik mangga ya bohonge kula bohonge Gusti Pangeran Dharma nggih tuh jaren doro Bupati Pangeran Dharma kingki anak si jeneng Ilham. Ana sujin yang pirasat, ana suara tanpa rupa. Bisikan goib. Bisikan goib. Pada-padanya rakyat Dermayu bisa waras uluya jati-jati temen yang uluya. Kudu ditumbal kiki Gusti. Nah, percaya rai. Artinya aja nyingkung dening para leluhur. Ya. Sing aran adat kunaiki kudu percaya. Sing arane tumbal sejak rikala zaman para wali ning tanah Jawa ki ana. Ana. Lamun iya perlu ditumbal, bok menawa Dermayu karo ayam tulak ulah duwe. Ora, Gusti ora. Bokat ayam cemani, dudu wedus kendit beli kebo bule. Ora. Ari konon aja gawe bingung tumbale apa? Terang-terangan bok menawa kula bisa bantu ning kesibukan yang sampean. Bunten Gusti sedurunge ya. Iya iya. Bokatan kula ki omonge lancang, omonge ceragawani punten sedurunge. Pada-padane tumbal mau dudu merupakan sujin yang satwa dudu. Tapi tumbal mau merupakan sifat yang menusa. Tumbal mau dudu satu hewan Danes. Namung wujude manusia. Wujude manusia. Koga ilhame ku ora salah ta. Ah. Ya lamun bohonge Kanjeng Bupati Pangeran Dharma ya bohonge ilham mau, pirasat mau. Bisane sampean temen tinemen apakah ken kaki tekak ning tataran bumi Cirebon, hubungane ne manusa-manusa mau sapa diantarane sing kanggo tumbal bisa ngwarasaken penyakit ning wilayah Dermayu. Ya punten sedurunge pada-padane sifat manusia duduk manusia rakyat Dermayu duduk rakyat Dermayu ya duduk masyarakat wong Dermayu duduk konon masyarakat nanti anak hubungannya karo Gusti Sinuhun Sunan Jati Purba. Jadi pada-padane tumbal sifat manusia pawongane Gusti Sinuhun sing duweni aran Ki Wiracondong. Masya Allah. Oh jadi mulane kula ki wanter pengen ketemu karo Gusti Sinuhun jari dia mah arep njaluk bantuan njaluk kesadaran ya terga sifat pawongan apa sih sini butuhaken bu daripada ngorbanaken rakyat pirang-pirang ya masih mending ke pawongan Cirebon siji sing mati engko gah artinya tumbal ganjil temen ah ganjil pilih bisa mari kudu semburat ketia pawongan Cirebon ya boh katana tendian sejen sampean ah. Karo Wiracondong beli tunggu kenyataan ada sujin yang pirasat ilham suara tanpa rupa ngomong sampai jelas bahwasan itu tumbal mau pawongan Cirebon si Wiracondong kuun sin dibutuhakan kuno Gusti demang sindang ya kula singaran pawongan Cirebon asal bocah saking keling sing keling aslinya burung lawas meneng ning Cirebon ya tapi arep takon kula ning sampean arep takon pripun iku sadurunge bocah keling bujang ning Cirebon Dermayu pernah lara ya durung ya pernah anu ne mah ya sekedar lara biasa lara sadurunge Wiracondong bujang ning Cirebon ana raya Dermayu sing pada mati ya ya anak
Aren gawong ana urip ana mati ya anak Gusti. Ari ki yen hubungane apa ana sentimen apa kok Wiracondong Dermayu bisa waras kudu ditumbal karo Wiracondong. Ya ari kun mayang kulak mabling arti niki Gusti. Adher kruma sekedar tugas. Adher keputusan mah Anandoro Bupati Pangeran Dharma barang anu jelas. Tapa brata lawas sepatang puluh bengi patang puluh dina. Kegih waduh langsung uli sujudnya petunjuk suara ilham auki jelas bahwa Rai Dermayu bisa waras kudu tumbalik pawongan Cirebon Ki Wiracondong. Sindang kula arep oli tapa arep oli semedi bahwa bisikan wong agung bahwa bisa waras kudu ditumbal karo Wiracondong. Kin umpama ya umpama Cirebon kena penyakit salah sewijine penggeblu sing ora bisa diatasi sing akibatnya ana bisikan. Eh, wong Cirebon bisa waras, sira kudu ditumbal karo getiye Demang Sindang. Priwen perasaan ing sira? Waduh, ya ari masalah kemukon mbayar binrima. Mangsa iya kita kanggo tumbal wong Cirebon? Binrima. Ya binrima. Ora enak. Pada Wiracondong rakyat belaka. Wiracondong manusia kang ora kewilang sing langka artine, tapi bakal kanggo korban duwe perasaan sampean. Buten Gusti buten. Aja mencilak, aja melotot matane. Wis, ada masalah makan makinin gak keputusan lagi ning Gusti Sinuhun Sunan Jati. Ada sampeyan mah tinggal nganter kula teka merana ning pendopo ku Cirebon supaya mengko kula sing nyampeaken karo Gusti Sinuhun. Adapun ngijinaken karo pelihnya keputusan Gusti Sinuhun, kula mah dudu urusan karo sampeyan ki. Sindang kula. Sekalipun berurusan karo Kanjeng Sunan Gunung Jati. Ning kene ketemu karo para pinangeran terutama karo Pangeran Pati. Tak batasi ora bisa sampai ketemu kelawan Sunan Gunung Jati. Balika ning Dermayu sampai kaken ning Pangeran Dharma. Yen arep tumbal los rakyat Dermayu bae ajar rakyat Cirebon. Mang pasekan abi par Demang kol maksin Dermayu. Dadi selaka artine sama sekali Demang Sindang. Padahal apa? Tiwas kita ki Gusti sopan nuhun-nuhun tapi apa ini ngasih ini kenyataan nih gawe lara gawe tato hati ditindakan di Demang Sindang. Wis ini mah bigarpan Gusti bigarpan sampean Sindang Pati. Lamon sampean wong waras pengen dihargai, lamon sampean wong normal pengen dihormati, belajar ngormati wong cilik aja senake dewe. Oh dingin punten hey. Ari wong Cirebon ku ya, lamun asli mah dudu kaya kono tindakane. Bakasan wong Cirebon wong alim, wong bijaksana, bisa bantu wong lagi kesusahan. Wong susah jaluk bantuan apa bae pasti bakal jumponi. Dudu tindakane kaya kono sampean ki Gusti. Rengok nae ya. Ya. Cirebon sentrale agama tempate wong nimba budi pekerti. Good. Genaing para santri. Ya. Gawe tulung wong kang butuhaken. Gawe bantu ning wong kekurangan. Iya. Tapi tentang hal materi tentang kekayaan tapi bakal nyiwani seseorang sampai kita terlalu iya boten ya daripada ngorbanakan rakyat pirang-pirang apakah bagi ngorbanakan wong siji jari kita mah pilihan nih bagi ngorbanakan wong siji ku kaya konon tujuannya mah jari sampean daripada korban Dermayu wong pirang-pirang bagian wong siji arep wong siji arep wong sepuluh wong Dermayu aja wong Cirebon. Oh kaya konon Pangeran Pati tahu jadi kukuh pendirian sila anggo orang ijinakan isun arpan teka ning Gusti Sinuhun Sunan Jati Purba. Sampai kapan selama masih ana tapak wayang-wayangan di Pangeran Pati kandas di tengah jalan segala cita-cita orang bakal tergape harapan isun Pangeran Pati tahu ajaksan di pesisir mundur si jadi saksi harapin yang erat para erat si Cirebon bakal dan diam. Ayo api para Demang Polwak si Dermayu balik namun pinggawa hasil kantin coba dan diri condong mati si bakal ditepuk. Ayo hadapi demi harga diri dan kehormatan Cirebon ini kena patut dibela itu mandangi dan maju ayo ya depi abe para Demang Polwak si Dermayu ya kira ya maju akatuk cuci ayo bocah-bocah ayo oh iya
Ayo, ya tapi Abi pada jebang pol maksi dermayu. Awas. Ya, siap. Wani-wani misah peperangannya kabeh para demang karo pinangeran priwe apa sih ngaku kumadiran sampean apa gini-gini iket wulung wah sampean aku ari iket wulung iku deke Kanjeng Sunan Kalijaga wah yang ikan maksing aslinya karena den sondagan angger manane iketan angger mana? Waduh aku iket wulung pengen mati kayaknya. Majikan dikeprok. Aduh udah cek majikan dikeratak cek Gusti. Aduh, Gusti Pangeran Gebang iki boten. Gusti Pangeran Gebang. Aduh. Dodok. Nggih. Maju. Masih. Jadi dia magar pada selamat kita. Maksa bae kena. Bener-bener peristiwa sing ora dipengeni. Pripun sih Gusti? Pesisir mundu kang ayem trentrem. Nyatane apa? Ora sesuai kelawan sing dadi cita-citane wong Cirebon. Cirebon supaya adem gemah ripah loh cinawi. Dadak sontak anane swijining tindakan sing bener-bener ora sedep katoning matane isun Pangeran Gebang. Paman Pinangeran Pati. Punten Gusti, gelar waca apa sing dumati ning pesisir mundu sehingga kabeh kadang Pinangeran uga para elang iki bentrok anane silang pendapat kelawan kabeh para demang, para polmak. Lamun ora salah iki paman Demang Sindang. Kula Demang Sindang Gusti. Masyaallah. Punten Gusti. Iya. Bok menawa paman ngupai keputusan sing ora enak dipandang ning panjenengan. Karanten kula rasa terpancing emosi. Karena tindakan sedulur para demang seakan-akan akan merugikan marang masyarakat Cirebon, anjaluk dirine wira condong kangge tumbal ning dermayu je Gusti. Astagfirullahaladzim. Apa beli salah ngomong paman? Kula boten direkayasa niki kenyataan niku tanglecen dewek ning Ki Ageng Sindang. Paman Demang Sindang sengajane arep tekan Cirebon njaluk dirine wira condong pangestu bakale dadi tumbal kanggo ning bumi dermayu. Nggih, punten Gusti Pangeran Gebang. Iya. Memang leres apa sih diucapaken ning Pangeran Pati. Kingki dermayu ki lagi kenang sujinang malapetaka.
musibah wabah penyakit kang ora bisa diatasi. Penyakitnya raya dermayu, lara esuk mati sore, lara sore mati esuk. Mung jare ucapanin doro Bupati Pangeran Dharma, gigi ana siji nang petunjuk, ana siji nang suara tanpa rupa, bahwa raya dermayu bisa waras mulia jati-jati teman yang mulia, karo syarat tumbal pawongan Cirebon Ki Wiracondong. Sebab apa? Lawang si gawong gigi nutup, mau pada-pada bisa buka kudu kecipretan getih ya Wiracondong mau Gusti Pangeran Depan. Astagfirullahaladzim, jadi tulung Gusti kadang pinang heran kula termasuk para Demang kula ning lebagian ya sing darane buah si Malakama. Pripun sih Gusti? Artinya apa? Regala manusia diupai sewijining ujian cobaan, apa maning cobaan mau jelas-jelas gawe dedalan yang pati. Anane musibah kang dumadi ning bumi Dermayu, sampean kabeh kudune nyadari. Singaran musibah iku tekane saking Gusti Allah. Alladzi ma asabathum musibah qalu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Singaran ujian berujude musibah iku tekane sing Gusti Allah tentune. Sampean kabeh kudu mikir ya, pripun sih Gusti? Sumera pasrah kelawan apa sing dadi ketentuane Gusti Allah. Ananging lebakin sampean ajak lalen, singaran usaha, singaran ikhtiar iku wajib ning anane. Nggih. Wong sing maune waras tentune bakal ngalami singaran sakit. Sakit. Wong sing maune urip tentune bakal ketemu dalaneng pati. Nggih. Nah, ning lebakian paman pirangan pati kula lamun iya penjalukane Demang Sindang ila kejabat Dermayu bisa waras waluya jati-jati temeneng waluya tanah bumi Dermayu kudu ketetesan kelawan Getih Wiracondong. Secara aturan agama iki memang nyalai ya, tapi tindakane sampean ora kena kaya kenen. Loh, sing kados dianggep kula sawun ku pripun pun Kanjeng paman? Demang Sindang tentune ninggalaken Dermayu harapane oli sewijining tambah lan kejumbonan kelawan apa sing dadi penjalukane rakyat Dermayu, priwen carane, priwe reka pendayane supaya Dermayu waras. Waras nggih Gusti. Tapi ning lebakin paman Pinangaran Pati kudu ngerti. Lamun tah tumibane ana ning awak ragane wong Cirebon sing lagi nyandang lara. Lara iya. Tentune ya wong Cirebon uga bli bakal meneng kelawan meneng. Oh. Sing aran pailaran sewijining wisata, apapun tambahnya, apapun resikonya bakal dilakukan. Apa maning sampean para Demang katut kadang pinangeran, iki termasuk abdi ning rakyat, abdi ning masyarakat. Bener Gusti, bener bener. Paman Demang Sindang. Nggih, kula. Ora usah gulet karo Pinangeran Cirebon ya. Lah, pripun sih? Mengko urusan Wiracondong wis entah urusane isun Pangeran Gebang. Lah, berarti Ki Wiracondong bakal keboyong ya Gusti ya. Urusane isun sampean tapi aja adoh ya. Iya. Aja adoh sing pesisir munduk. Nggih. Mengko sing bakal tindak urusan Wiracondong keboyong marang bumi Dermayu atau beli urusane isun Pangeran Gebang. Ya sampun Gusti Pangeran Gebang, kula ki banget matur kusuwun sangat ya. Atas kebijaksanaan sampean iki bakal ngulungaken Ki Wiracondong. Ya wis, kula mah arep nunggu ning tempat panggonan sampean bae niki Gusti. Arep nunggu ning Gebang? Nggih. Masya Allah, teman tinemenan berarti sampean. Waduh, gigi lamun balik beri nyangking bebandan Ki Wiracondong, kula ki bakal uli benduk saking dorongi. Lamun iku TKD sampean kabeh tonggonane ning tempat panggonane Pangeran Gebang. Ya sampun Gusti kesuwun. Sing ati-ati Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hoi, sinyal. Nyewa tenda dewek. Ah. Mangan dewek. Ah. Nginum dewek. Ah. Belanja dewek. Aja beban akan Cirebon. Ya atur ka Gusti Pangeran Gebang kuyungan sedulur. Asline mbok. Ya. Galak temse yo. Apa dibuang sampean? Gusti Pangeran Pati. Napa? Pantes melune wong Dermayu kok gin mah wong pekandangan sampean macam melu-melu. Watarso, sekecap ora bisa angkat ngandika. Priwen be kula bawahan wa. Kula sadar, bakal sing aran Pangeran Gebang Sutajaya putra sing pekandangan.
Wong Dermayu mangsa belaan ing Trempon, belaan ing Dermayu, wak. Tapi kudu priwen, wak. Apa bawahan lebih bisa nentang ning pimpinan, bang pimpinan salah yang kudu di. Wis, arep ngomong apa? Tarso rupen ing endi? Gusti Pangeran Gebang. Ulun pangulane Cirebon. Saumpama rakyat Cirebon lagi kelara-lara. Paribasane esuk mati, sore mati, maghrib mati, isya mati. Lamun deleng ake batangnya manusia ini Cirebon, apa tindakan yang tarso mikirnya priwe? Ya, melas blenak. Melu blenak? Apa maning isun Pangeran Gebang? Wiwit cilik dititipakan di bantaran kali Cimanuk sampai tekan gede nandungnya Lendra dilebak. Kini isun pengen berbuat apa sih dadi tapak jasane isun? Mantak apa Dermayu lagi kesusahan jaluk pitulung lawan isun Pangeran Gebang? Ya, mengkonon-mengkonon sopir sampeyan wong Dermayu. Hari kula mangingete seprofesi karo Wiracondong. Masih gelem dadi pawongane Cirebon bleh? Masih. Bakal masih pengen ulun pangaulan ning bumi Cirebon, tinggal ngatuti apa sing dadi kehendake isun Pangeran Gebang. Nggih. Paman Pinangeran Pati. Kula ning hal iki kabeh kadang Pinangeran uga para elang aja melu ikut campur. Apapun sing dadi keputusane Pangeran Gebang perihal anane Wiracondong selaku pawongan sing ananing bumi Cirebon bakal tak angkir marang isun Pangeran Gebang, tak serahaken marang Hermas Pangeran Dharma. Mangga pilih borong panjenengan kula boten bisa nganti apa-apa. Isun sing bakal tandang tumandang metu ning arep teka ning pagedangan digulati ning endi anane Wiracondong. Yen wis ketemu sampean tak sambat tenagane sesuai perintah Pangeran Gebang diseret Wiracondong tumrap arane bumi Dermayu. Mangkat. Yurai. Bongas asinan mama tiang mama bumi keding mama bumi muda dewek sing bayari mama tiang sing ditembang nganggo mamai ayu e kedik mamai ayu bunda e paisane kedik mamai ramai kedik sareng mamai anggai kedik mama tuan rumah sing hormati mamai Arya gede noktina wong bongas kanggo dressing duwe wilayah kanggo dresek kedik sing duwe wilayah sing ditembang aja lali selawase bunda paisan kanggo nokti naik kedik mamai ayu kedik bunda paisan mamai tiai kedik mama bumi termuda masih diganti dening wulan-wulan disusun mental lawas jamane rumah tangga
lawan sing dadi laki. Kadang rasa kaken putek ning pikirane ewu dening panggawe. Putek sing ora nanging sudane. Kare wis ndelang lan nyawang. Kauripane wong siji. Rumah tangga ketemu kelawan swijene barokah. Kesanding kelawan harta uga banda. Tapi tibang ning awak kesareng meneng ananing pedukuan pegedangan. Wiwit rumah tangga jaring basane kaya ngapa nemoni kebahagiaan. Cukup sandang kelawan pangan. Uripe serba kekurangan. Luru esok ya kanggo sore. Kadang luru sore ya kanggo esok. Tapi dakatan semono mbok menawa wis dadi goresane sejarah. Dadi suratan takdir sing maha kuasa. Bahwasane uripe sarwi lawan sing dadi laki kakang Wiracondo ya cuma mengkenin bae langkah kemajuan apa apa. Mama ini dai gedik bakul sate ayam wong tabok dewek. Mama ini da kanggo dresnya gedik mamai ayu bunda paisal. Nokti naik ke di kerja dadi salah swijine pawongane wong aku. Pengen nitipaken awak supaya cukup sandang pangan yambu kare sugi-sugi mabok katlangka topeke. Pungkat langkaning badan. Tiba ya cukup sandang pangan baik. Akhirnya apa? Boro-boro arepan seneng. Boro-boro arep ketunggon jareng basane sandang pangan. Barang sekian sampean kumari kerjane. Liren menggawene. Toli apa sih sampean ku beli dia pikiran. Apa sih sampean ku beli duwe harapan. Pengen tak kaya batur deleng rumah tanggane bahagia ketunggon harta benda. Kiyeng ning masalah menggawe lan mekaya. Ari sampean pijer mukur ranjang. Kadang-kadang sing akeh sampean ki nglamun. Tole apa sih sampean ki ana sing lagi dipikirake kakang Wiracondo. Tulia bonga-bongane kula ku wong beli duwe. Maling-malingane rumah tangga pada bae beli gableke. Nyambok ya masih ngargai ning kula sing dadi rabine sampean. Matur kesuwun mama ini dawa minangkane bakul sate ayam wong kampung. Sing duwe bongas asinan noktina dewe bundai paisan gedik singanan ing Taiwan. Mamai tiai kedik minangkane sing ditembangi sarang mamai aryae kedik mamai rama kanggo dresnya kedik mama bumi sing bayari. Kadang lok pepungkasan kadang lok duka ningati lamon jemasino. Ya pengen kaya wong sejen sing uripe seneng usaha ning luar negeri. Tapi lamun dipikir maneh nrima apa sing dadi kenyataan. Digaru diweluku dipindo dadi pinten pok-poke yang gerbae mengkenen-mengkenen iku. Tulis sampean ki kegila-gila teman. Pengen
ngene mangan turu bae lamun ana sing dianggo. Lamun ana sing dadi pitukune tentune ya ora dadi masalah. Tapi sing mantek dadi masalah. Iwal swijine ekonomi. Kang selalu kekurangan. Kang selalu kecintaan. Undai Faisal singgah di Taiwan sarang mamai ramai kedek mamai Arya mamai Angga mamai Ayu mamai Tiang mamai Nidanga sarang Nopti naik kedek kanggo dressing gue wilayah kedek mama bumi muda sing bayari tole kapa wis delang omah atawa panggonan deleng dhuwur ya katon langit deleng ning ngesor ya katon lemah mader duwe arit siji nyangkolku mung-mung ndek pekayane anone maya kita ku kadang-kadang sebute pengen ganti laki bae taya kayane ana sing gelem beli dan kita ganti laki ki. Loh, lempo aja. Ece baik kuno tangga kok. Ora lempo. Apa? Sempong. Anane mah jamane wong adoh tangga dhewek kare wong beli duwe are wong mlarat ku ya iya padang ece padang ngina. Ya sasise ku sing geblok sebelah. Lamun cekitane sugih. Aduh. Ya tangga gemang sang omong kaya konon. Duk. Duki. Duki. Non. Ayo. Melu rasane nyeduk yuk. Arep rasane sapa sampeane iki arep nambah-nambah. Dudu mung ngono iki. Sampeane lakine duwe pegawean apa sing glenteng wae ngono. Lakine kita ku bujang ora, Bapak Yon. Bujange ngendi? Bujange maning Cirebon. Mungkin ki lagi beli mangkat-mangkat, lagi beli kiyang, lagi nyerke intel bening umah kaya ular. Bujangnya bagian kantor apa sesepu ning apa ning sesepu ning kantor beli menggawene dapur ya ya ning dapur apa ngarit kanggo jaran ya rada ado mengkonon kadang ngarit kadang ngeseni bak kadang ning dapur are menggawene mapa bae lebakin wong sing beli bersyukur apa sih ya artine sampean mang glendengi lakiku kenang dosa yuk. Dosa? Ya iya wong bisa manrima apa? Bisa diarani dosa? Ya wong manrima apa adanya berani pakai jodohnya sampeyan orang. Terus? Bagian lakinya kayak ketek. Aduh. Bagian lakinya melarat kan lakinya sampeyan. Dengan beri rezeki kan beli weru. Kudun rima barang anu kuarite ku sudah seturung kunu. Aduh. Aduh buru-buru tuku bungkal. Gak berani ini kan wilayah-wilayah Telaga Sari kan lagi panen. Lagi panen tah? Ya iya ya Bu, nyolong gak Bu Pri. Ku sampean mau ujung-ujung yang guru iku sing beli bener-bener. Barang kin lakine mendi ki sing aran Wirat Condong iki. Lakine kitane lagi turu. Kare banjur wae sekalian. Justru kuwi jagat semene wisawane masih turu bae. Sing aran tiru iki kata. Ya iya. Aduh, ya wis weruh dewek lah bocakanku. Weruh ta sampean. Wah, anu nih si bocah ketaat. Taat. Taat wekelan sabar. Ku nak sampai nih baru teman. Ya paham kita ngomong batu, re. Taat nih apa nih cemang yang? Ya taat hari waya turu, wekel hari waya rurutang, sabar harinya rurutang. Ya harus paham aja. Jadi hari hari wekel luru utange, sabar kari nyaure. Ya itu bener sampai yang nanu nema ya. Ya habis kan. Iya daripada mikirin laki. Dosa. Dosa. Anu nema ya kadang wedi kita kim lanti kejar-kejar dosa. Iya benar. Kim mah daripada pusing mikiri laki. Arep ngormati bapak tuan rumah baik. Mumpung ketemu nih dinakin. Kanggo mama tuan rumah, mimi tuan rumah, wabil khusus kanggo kanggo dressing dua wilayah. Wabil khusus kanggo mas Nono lengkung. Orang ketinggalan atensi ini dari Noctina sing duwe asinan sing duwe lagu godong lompong wabil khusus kanggo mimi aja cari nih ya kedinak cince sing duwe lelea
awawane keding bos PIP, mamane Ros, mimine Ros keding bos PL, mame Willy, mimine Willy bos SPI, kanggo mamane Pebri, mimine Pebri keding sing de julang per ayang, daripada rerasan baik, daripada mikiri laki baik. Kanggo Noktina, Noktina, Noktina. Ayo nang rus. Sing duwe asinan. Sampai jumpa.
Basane najan dilali-lali ora lali dililipur ora kelipur tambah lawas tambah kelingan tulising dadi laki kulang ketemen perasaane lang ketemen bawa rasane sampean ki wis cek jental jentul ning kene sing mau suwe sampean ku semene kita gubrek bae langka bawa rasane langka tangi-tangi ini taya sampean ki. Boleh pada mendi sepi kia arep panas sing mene tak beli sebute kadang-kadang kaya mangkel kaya dugel pi lagi apa pekaraku lagi mangkel mikiri laki beli teka-teka aja mangkel bae. Beli teka-teka, beli tangi-tangi. Dibakar beki. Dibakar kita neng nginep ning endi? Ya kadru dibakar ku. Kadru rumah blesok. Ya gawe maning bae. Gawe maning sote kare ana duite. Puru-puru konggo. Gawe-gawe umah yang kita ne bae ora gablek duit-duit acan. Masih geger duit bae jaman wis merdeka. Iya, iya. Kayak jaman 45 bae. Ora angkel-angkel duit. Anu memang kadang sebutnya kayak tukar. Apa ditinggal bayi dua laki kayak kono. Kita negarapan miang bayi ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Hei, hari wong assalamualaikum ku durung mancing menek. Aikin sih. Wis mancing. Aikin ki umah. Lah. Umah ya kayak wong melarat. Aduh. Dari awit maling. Awit maling, bakal assalamualaikum ma. Setan itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bladus. Hari wong lagi apes kupisan kalah dua tamu ya sing kaya kene nemune. Ya gona tamu kupakuhu ta. B. Artakon. Loh, disangka kita nih mau dagang rumbah. Apa sih? Ya jebi priwen no ya nono hitam. Oh takon apa ayo umay wira condong kundi ayo sirane ganti umay wira condong iya anak perlu karo wira condong iya sira simang siapa ah mamang ke siapa mamang Eka. Maka nasin beluk kita. Ada apa, Bu? Iya. Ya. Ya, gua ngomong aja masih di rumah sakit. Kau lihat jening sirah kono. Kanan. Ay sirah. Kini siapa? Saryam. Saryam. Apa nih wira condong? Kita rabi nih ikuan nasin tak kemas. Iya. Iya kok. Kok sekin ya Pak ya? Sirane kapan wira condong? Kita rabine. OMG lo. Rabine wira condong? Iya. Ya Allah. Kabaran temen wira condong. Duwe rabi wadon. Hei, Dul. Nen. Nama akun ku rabine ora, Dul. Setan. Terus mangkepe buka-buka kartu kepret raine sirane. Sewak rai aku kok. Set. Jadi rabi sote nang ning omah, misane wae wira condong. Tulis siraku barga main-main aku harapan apa sih? Artakon wira condong, arane siapa? Kita. Iya. Arane Saryam. Saryam. Wonge ayu arane Saryam. Saryam. Masih bener gak Saryam daripada Sania?
Arisania aku buat cantik. Ai wong Aisania mah olok duit. Karena cangkeme mangap. Ai sari jemah. Sari jemin kem. Ya bu, tanggane kita ning kana aran item ku akeh utange. Ah, kan mesakingan koli nemu kan. Dari sira ora bener-bener condong. Iya. Ya Allah, kabaran temen sira kiya. Duwe laki. Ki mira condonge anak. Aane lagi turu. Biang sira bluk bluk kira condong aa. Ya kita maningan dua laki ku bluk ku aa. Bluk tiru ku aa. Antek. Kok masih rabine sira? Ya bagus nang rabine gandul mah. Bluk denggol. Aduh bluk di bluk ibe ka wis. Eh, kin mengkenen. Iya iya. Kin mengkenen. Priwe. Oh, jare bapak tuan rumah. Iya. Tulung ya. Jaluk dihibur anak undangan batur-batur SMP pengen joget kabeh. Kuasa tuan rumah. Nah, kono. Sebab sing bayar tuan rumah. Iya, ya wis rek dilaksanakna. Mangga. Ya ana pantes gak sira sarjem josoke dadi sintren. Nah. Ki. Lain ira cerok. Serapat karo salon sih. Ayo ajak lalena kanggo Mas Nonol Lengkung. Durung teka-teka di beluk isi Mas Nono Lengkung, wah wonge kaset. Bagus. Boral. Iya ta. Iya. Durung teka-teka. Ya biasa rombongane godres. Ayo nyandak angin bae nang. Nyandak angin. Yuk mangga, Bu. Bapak tuan rumah. Sing penting nyandak angin. Iya. Kanggo batur-bature. Bapak tuan rumah karo ibu tuan rumah. Ayo. Mangga. Nggih, mangga. Di beluk iki kok mang sponsor. Yuk, Kang Nono Lengkung, Kang Nono Lengkung, si paling ganteng. Asik. Mama tuan rumah, ibu tuan rumah. Ah, kono dijaluki. Jogetnya sing semangat. Sapa bu? Sponsor manggungan kanggo Mimi Haji wong manggungan sponsor sing paling hebat wong manggungan ora ben wong manggungan wong manggungan kanggo ibu sponsor ora yo ati ora mari terus kanggo wong manggungan Mimi Haji doyane paling sedhe asik sama Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Monggo Bos Papua. Siapa mari Bos Papua? Bos Papua. Dipiti servis supaya mocu. Lanang Garang, Bos Papua. Yang kok ana ning guri Lanang Garang tenan. Lanang Garang. Ya wis kok. Ya. Kong-kong kok Lanang Garang ana ning guri ya, Bu ya. Iya, Kak. Aduh.